Jalan-jalan adik. Ayo, balapan ah. Menangan aku dah. Anu dek, gawe challenge kayak uang-uang itu. Jujur-jujuran. Challenge jujur-jujuran. Oh, awas, lek sampean ora jujur ya. Iya, temenan iki. Tak takoni aku dhisik ya. Ya wis, sampean sik. Zaman pas wingenan iku lek jare sampean nak main ah. Misal kuat ini jatah biasa orang mari-mari. Iku sampean gawe-gawe apa iku temenan tak gak iku. Ayo jawaban jujur. Sajakna yo pirang dina ngono ku wis mari. Berhubung aku lagi males yo, tak warai kurang mari. Sampean ngecek ae ancene. Kadang aku wis sajane wis curiga, Dek, curiga. Mosok kok ya suwe temen ngono iki. Beling ya man Dek anjene Dek. Apa ngono iku? Aduh lah sampean ancen ngecek ae aku yo tak ngasos sik. Ya ora Dek kebutuhan. Aja ngamuk, ngono kan gak oleh ngamuk mang nek jujur-jujuran. Ora ngamuk, wis biasa sampean PHP ya kowe kan. Saiki gantian aku sing takok. Wis takok sembarang tak jawab. Mbah Google kok. Menan lho ya, Oh, jujur, iya. sejujur-jujurnya. Iya, Dek. Sampean tahu gak selama iki oleh chat opo telepon toko mantani sampean iku lho. Oh ya gelek, Dek. Gelek, emang bendino, saking nyaman ora ro. Wis apa maneh ya ayu iku. Ben sampean nek sampean katene turu ngono mesti WA dhisik. Mas Boy, bojone sampean wis turu ah ngono. Tapi ya sampean ora ro, Dek, nek sampean ro ya iso sampean kruwek aku. Telepon ya golek. Nyengit-nyengit tapi. Oh iku wae jenenge sing ndek HP iku jenenge kudu ayu, jenenge kudu ngledeng. Sering ta WA, telepon iku sering. Yo nakokno kabar, nakokno wis mangan tak gorong Mas Boy, ngono. Bojone sampean wis turu ta, mulai bojone sampean ono aja diangkat, ngono barang. Sering Dek kok ngatasane telepon ambek WA yo sering ayu iku. Tapi sampean gak ngamuk sih. Gak ngamuk sampean tapi ya kebangetan lek ngono iku. Oh. Nek gak oleh ngamuk Dek, emang jane jujur. Wis aku jujur kok. Lah sampean iku jujur sampean iku menyakitkan wis sembuh wis yayu maneh. Aku gak wis ngene iki jujur-jujur lah. Apa sih? Ya jane ngomong jujur ya. Oh jujur tambah muying-muying. Dek, ayo. Loh, Dek.